Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa akhrana bin niyatid du'a wal qubul bi jahi sayyid rasulillah hadrati muallif hadzal kitab Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Shalih Hafid Nasional Hadrati Abu Yahya Masjid Dahlan wa ila hainal kiram kismalik salam kismahim berridha Bismillahir ridha wa ila asadinil kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim Ustaz Ali Muhtar Ustaz Ali Hafid ala jamil amwat fi hadzal makan jami walidina wa walimina wa masyayikhina wa dzul huquq alaina wa khususan Ustaz Thohir Ustaz Ahmad Syahid sedaya keluarga kita, saudara kita yang sedang sakit, mugi-mugi diparingi sabar, diparingi ikhlas, diparingi ridho lan Gusti Allah, mugi-mugi diangkat derajat lan Gusti Allah. Semoga dengan kesabarannya, dengan keikhlasannya mendapatkan naungan saking Allah minjing dan kiamat ala hadiniyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid rahimakumullah. Pada kesempatan malam hari ini kajian tasawuf kita dengan menggunakan kitab Khuluquna yang disusun oleh guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Shalih Hafid pada bahasan bab ketiga, Khuluquna ma'a anfusina. Akhlak kita, perilaku kita terhadap diri kita sendiri. Pada pertemuan yang lalu kita membahas tentang termasuk akhlak kita terhadap diri kita adalah kita tidak berlebihan dalam makan dan minum sesuai dengan apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah kalian, minumlah wala tusrifu, tetapi jangan berlebih-lebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin, karena Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebih-lebihan ya. Dalam hal ini kita, agar urusan makan dan minum kita tidak berlebih-lebihan, hendaknya kita meniru, mencontoh dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW dalam rangka ngeker, apa bahasa Indonesia ngeker nih, menahan, mengendalikan nafsunya sehubungan dengan merasakan kelezatan-kelezatan duniawi, agar nanti kenikmatan-kenikmatan ukhrawinya tidak dikurangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang nomor 3, la nuksiru al-manama, yang tertulis memiliki, hendaknya kita tidak memperbanyak al-manama ing tilem. Pada pertemuan yang lalu kula nyuwun pangestu ten jenengan, minta doa mugi-mugi saged mboten ngadah-ngadahaken tilem. Dan sampai seminggu niki tasih dereng hasil. Terus nyuwun pangapunten sanget kula mboten nerangaken kathah-kathah ten bab nomor 3 niku, karena dalam hal ini ngapunten sangat kalau mboten saged terangan, karena saya sendiri masih banyak tidurnya. Artinya saya belum berakhlak terhadap diri saya sendiri sehubungan dengan masalah tilem. Sekaligus saya tidak berakhlak terhadap Allah maupun berakhlak kepada orang lain dalam menyampaikan kebenaran Allah, menyampaikan ilmunya Allah, karena tidak kira teman orang sidik ya, sidkul niyah, sidkul qaul, niat yang benar dan ucapan yang benar. Intinya
Kula nyuwun ngapunten mboten saged nerangkan sing nomor 3. Dereng saged ya. Keranten saya teringat dengan satu kisah. Pernah suatu hari ada seorang ibu sowan ten Romo Yai Hamid Pasuruan. Nggih. Sambatan tentang anaknya yang suka makan makanan yang manis-manis. Seneng permen, pokoknya semanis-manis. Sowan kali beto yugani matur mbayai jenengan sanjangi napa jenengan suwuk jenengan napaaken yuga kula niki suwun sing legi-legi. Kula sanjangi tasih boten purun. Saya suruh untuk mengurangi atau tidak berlebihan, mboten purun kula sanjangi. Urusan setunggal niku dereng mbok jenengan sanjangi. Maka Romo Yai Hamid diam sekedap dan menjawab, anu nggih, pinten dinten malih mriki. Ya, artinya tidak langsung menjawab. Ya, hanya janjian untuk beberapa hari kemudian untuk datang kembali. Nah, ketika pertemuan yang kedua seperti yang dijanjikan oleh Romo Yai Hamid, terus putrane niku ditimbali, rene nyedek. Begitu tengajengi Romo Yai Hamid, nasihatnya cuma singkat. Nggih, le sing manut nang ibuke ya. Ngoten to. Sing manut nang ibuke. Nggih Yai, nggih pangestunipun Yai, pangestunipun. Ya wis. Nggih pun ngoten mawon pun dengan wangsul. Ketika wangsul kalau ibuke, loh, sikap anak ini berbeda dari yang seperti biasanya. Ada perubahan. Terus tanpa sadar ibunya menawarkan untuk tumbas permen. Wah, seneng anakku. Ayo tuku permen. Dedek lari ini. Terus sadar lagi. Oh iya, anak pelaksanaan permen atau permen. Mboten purun. Oh iya sih, aku sowan dalam rangka agar anak saya ngurangi permen manis-manis. Sampai nang dia nggih ngoten, biasanya ndamel unjukan niku gulane berlebih napa enggak duwe gula. Mboten kersa belas. Heran ibu iki. Loh, kok berubah ini? Dan berpengaruh terhadap perkara-perkara yang lain. Napa mawon ibu ya nggih. Tambah halus, tambah sopan, manut. Akhirnya beberapa hari kemudian ibu ini sowan malih Romo Yai Hamid. Ngapunten Yai, pas pertemuan kedua kula sowan niku jenengan sanjing napa yuga kula kok terus berubah ngoten. Nggih. Nggih kula namung sanjang, "Le, sing manut nang ibuke ya." Namung ngoten tok. Hanya kata ibunya, "Lek namung jawaban ngoten mawon, napa kok mboten mulai pertama ketika sowan?" Nggih. Kok harus nunggu berapa hari? Kula nyuwun juga kula disanjangi gara-gara seneng gula. Jangan Hamid. Nggih, soalnya waktu pertemuan pertama kula badhe nyanjangi yugane jenengan niku ragu. Ragu napa? Karena saya sendiri masih seneng gula. Kula tasih seneng legi. Nggih. Dados cara kula sanjangi percuma mboten saged tembus. Mboten ngefek blas ten. Karena saya sendiri masih seneng gula. Akhirnya kula ngen napa janjian niku sejak hari itu saya berusaha kula kurangi gula niku. Ya. Sampai alhamdulillah ketika hari yang sudah ditentukan dijanjikan kula mboten seneng gula. Biasa. Ya namung wedang namung napa niku mboten kaya biasane kula tambahi. Akhirnya kalau dalam bahasa ilmu tarbiyah atau ilmu tasawuf diterangkan kullu ma kharaja minal qalb, segala sesuatu yang keluar dari hati maka akan masuk kepada hati. Karena saya sendiri mboten seneng gula wisan. Kula sanjangi. Tapi Yai Hamid nggih mboten sanjang, "Le, aja seneng gula." Mboten namung niku tok. Beliau dengan kecerdasannya, dengan kealimannya mengambil nasihat yang lebih luas. Karena awal ibu ini nyuwun, "Romo Yai, jenengan sanjangi putra kula niki soalé mboten manut lek kula tegur agar mengurangi gula." Terus penyakitnya mboten namung napa? Seneng manis tok, tapi juga mboten manut ibu ini walaupun urusan niku nih. Maka Yai Hamid ngambil yang lebih besar. Makanya dawuh namung, "Le, sing manut nang ibu." Terus mboten namung urusan gula tok, seluruhnya. Dengan dimodali beliau mengawali dari dirinya sendiri untuk tidak seneng gendis niku wae. Akhirnya niki kados ngoten. Lah kula mireng cerios ngoten, ya apa carane aku nerangno lan nukfirun naum, aja akeh-akeh turu. Lah wong aku dhewe iki seneng turu. Ya napa carane? Ya. Maka
Ini ku intine ngapunten, kula pending nih. Sing akhlak sing nomor 3 niku kula pending sampai yes niku nyun pangestunipun panjenengan sedaya. Nggih namung nek bahasane saking syair apa yang disampaikan oleh guru kita Habib Umar kemarin niku masih nggih kula usahaken nggih. Walaupun itu ada kata-kata tidur di situ, tetapi sebenarnya maknanya luas ya. Baik tidur itu bisa berarti memang tidur kita tidak sadar merem ya. Atau bisa juga tidur di situ diartikan dengan lalai ya. Orang yang lalai, bahasanya Habib Umar kemarin tuko samul ghanaim wa anta naim. Lah iki dibagi-bagekno fadilah Gusti Allah. Anugerahnya Allah selalu dibagikan setiap hari di berbagai tempat ya. Di masjid Gusti Allah duraan bendinten ya. Bendinten karena masjid ini tempat yang paling dicintai oleh Allah ya. Kita lungguh tok di masjid wonten ganjaran, tengok-tengok tok wonten ganjaran. Mriku wonten Quran, didelok Quran, dipendet, ditingali tulisannya tok mboten diwaca nggih, wonten ganjaran. Kumpul kali tiang-tiang sing ahli zikir, nggih teng masjid wonten tiang wiritan, mriki mek lungguh tok. Mboten tumut wiritan nggih asline. Itu pun sudah mendapatkan, apalagi kalau tumut. Wonten tiang ngaos, aku gak niat ngaji ya saking ngenteni isya, jadi gak bolak-balik nggih. Niku nggih angsal ya, karena perkumpulan-perkumpulan seperti ini disebutkan oleh Rasulullah Muhammad SAW ya, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum ya, mereka adalah satu kelompok, satu golongan yang la yashqa, tidak akan celaka. La yashqa bihim jalisuhum, siapapun yang duduk bersama mereka. Ini berasal ketika seorang ada malaikat yang matur tentang Gusti Allah tentang satu perkumpulan yang ada di bumi ini. Wonten kumpulan zikir, wonten kumpulan majelis zikir, ada majelis taklim ya. Lapor, malaikat lapor niki tiang niku ngaji, tiang niku wiritan, tiang niku ndonga njaluk apa? Nggih nyuwun fadilah, nyuwun barokah, nyuwun rahmat, maghfirah saking panjenengan. Wa anta alamu bihi, dan engkau lebih tahu ya Allah. Tanpa kula lapor jenengan pun semerap. Oh iya, apa sing njaluk tak kekno. Njaluk apa maneh? Berlindung dari murkamu, dari siksamu. Wa anta alamu bihim, dan engkau tahu itu ya Allah. Oh iya, tak lindungi mbek aku. Bahasane ngoten ya. Tapi wonten tiyang setunggal niku mboten niat mriku. Disebutaken ngoten, tenah itu. Ada orang yang duduk bersama mereka itu dia tidak niat. Dia mboten niat donga, gak niat wiritan, gak niat ngaji. Dia saking orang yang dia cari urusan dunia, urusan utang piutang, urusan ono ndek majelis. Terus cerita niku ngenteni. Nggih, ya golek nang omahe mboten kepanggil lu ndek langgar. Wah, iki parani wis gak iso mlayu maneh sampean mari lah cegat mbek aku. Ke urusan-urusan dunia. Maka Allah tenah hadis qudsi ini, Allah mengatakan itu, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Mereka adalah satu golongan, satu kelompok yang siapapun yang duduk bersama mereka tidak akan celaka, tidak akan menjadi orang-orang yang syaki. Padahal nanti di akhirat niku golongan namung diangkali as-suada dan askia. Suada niku tiyang sing beruntung, sing sukses, sing bejo, selamat. Yang kedua golongan yang celaka, askia. Lah Allah mengatakan, lah iki gara-gara barokai majelis ya, majelis yang baik, majelis-majelisil khair. Majelis niku maknane jagongan kali tiyang sanes, al khair itu kebaikan ya. Napa niku bentuke zikir, bentuke ngaji, bentuke napa wiritan, donga dan lain-lain, istighosah. Kata Allah, mereka tidak akan pernah celaka, tidak akan pernah rugi. Ya, ngoten niku. Nah niki napa kula mboten niku napa gara-gara ya. Kok moro-moro menggo ten mriku napa tentang napa kula. Apa li? Lali aku li. Masuk ngenteni buka rekamane ayo kuwi. Ya jagoe ya kita nggih sing Oh nggih. Tuko samul ghanaim wa anta naim. Telah dibagikan anugerah-anugerah Allah di masjid, di tempat-tempat yang baik, di majelis-majelis taklim, majelis zikir, wa anta naim, sedangkan engkau tidur dalam
tidur temenanan, merem, mboten sadar, atau tidur dengan pengertian lalai. Karena bahasanya Habib Umar saat derenge mengakhiri penyampaian itu, beliau menyinggung satu zikir, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Satu zikir yang kita dulu diajarkan dan ditekankan untuk tidak meninggalkan zikir di antara satu dari 4 zikir yang selalu dijaga oleh beliau, diistiqomahkan dan diajarkan kepada murid-muridnya, kepada jamaahnya, kepada pecintanya. Salah satunya membaca zikir la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu, sebelum subuh niku. Lah niku terus beliau ngurmatan nggih. Lha niku ono satu zikir yang sangat indah, yang sangat baik, yang bisa memberikan kemudahan seorang dalam menjalani hidupnya, bisa menghidupkan hatinya. Cuma sayangi wis dikai kesempatan koyo ngono, lungguh mbek wong wiritan, ndek nggone wong wiritan, tempatnya orang wiritan, tapi hatinya lalai. Hatine glambyar. Wonten sing omong-omongan, ana sing turu, ana sing dolinan HP, ngoten. Nggih. Lah niku terus lho padahal mesti dilungguhno nek kono lho. Sing lungguhno Gusti Allah. Ya. Kalian napa? Sing sadurunge subuh gak entuk, sing mari subuh ya gak entuk. Nih, lalu beliau mengatakan itu tuko samul ghunaim dibagikan honimah ya. Honimah perang gimana nih rampasan, cuma ini maksudnya anugerah ya, pemberian saking Gusti Allah. Wa anta naim, sedangkan kamu tidur lalai. Lalu diakhiri dengan dawuh beliau, ya katsiran naum, wahai orang sing akeh turune, aina ruhtal yaum, kon kate nang ndi dina iki? Ya, kemana langkah kakimu akan kau ayunkan? Ya. An syarabil kaum, menjauhi minuman, menjauhi dahaga, menjauhi napa? Kebaikan-kebaikan yang diberikan oleh Allah kepada kaum sini ku wau sing dimaksud ngajeng niku. Berdasar saking niku terus yes ngoten niku wau pun. Sami-sami usaha, sami-sami ndongaaken, sami-sami mengingatkan. Nggih. Kula mboten napa nggih, damel alibi, pembelaan diri. Ya usaha. Umi tetep ngimutaken piyambak nggih. Syair-syair ngoten niku kula tulis ten pundi sing sekarang kula saged ningali, saged maos nggih. Sing enten anu kula hapus sakniki kula gantos lintune, gantos sing enten ngasih ngira kula tulisi, wong sing akeh turune. Nggih kula sing ngoten, sing akeh wong sing akeh turune. Dunya itu tunggone turu. Oleh pengen turu suwe engko mlebu kuburan turu tok kon. Asa ngoten niku. Nggih. Ini ku pun tantangan. Nggih. Nafsu kula tasih kalah nafsu kalian nafsu kula urusan niku. Nggih pangestunipun mawon saged waras, Pak. Donga-donga saling mengatur urusan sing nomor 3. Sampun. Masuki akhlak yang keempat yang berhubungan dengan diri kita, nukhassisu juz'an min awqatina lil mutalaah. Kita menyediakan waktu khusus ya, juz'an di sini maksudnya bukan satu juz tapi bagian. Ya, min awqatina dari waktu kita lil mutalaah untuk mutalaah, untuk murojaah. Murojaah itu belajar kembali, mutalaah untuk membaca, untuk menambah wawasan, ngaji lah gampangane. Hendaknya setiap hari kita sediakan waktu khusus untuk menambah ilmu. Nunammi maklumatina. Kita tumbuh kembangkan, kita tingkatkan pengetahuan kita. Wa nuwassi'u, dan kita perluas mafahimana, pemahaman kita. Wa nu'ammiku, dan kita dalami afkarona, pemikiran atau pikiran-pikiran kita. Intinya hendaknya kita setiap hari punya waktu khusus untuk ngaji, menambah ilmu atau mengembangkan ilmu yang sudah kita ketahui. Karena Allah SWT menyebutkan dalam banyak ayat ya, bahwasanya orang-orang yang berilmu itu dimuliakan oleh Allah dan Rasulullah SAW. Termasuk tidak sama orang yang punya ilmu dan tidak punya ilmu. Ilmu niku pemahaman, pengertian. Ya, Quran surat Az-Zumar,
Juz pinten As-Zumar niku. Coba kula. Nggih. Menawi ayat 9. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun." Katakan wahai Muhammad, apakah sama orang-orang yang mengetahui wal ladzina la ya'lamun dan orang-orang yang tidak mengetahui? Ya. Niki lek bahasa napa? Naos wae pondokan nahwu sorob wae ngoten. Ini disebut dengan pertanyaan yang tidak butuh jawaban. Nggih. Mate Gusti Allah, ya mesti gak podo. Gak usah dijawab, ya mesti gak podo. Nggih. Ada beberapa ayat yang menggunakan bahasa la yastawi, tidak sama. La yastawil khabithu wat thayyib, seumpama. Tidak sama antara perkara yang buruk dengan perkara yang baik. Dan ayat lintu la yastawil qaidun, tidak sama. Wong semek lungguh-lungguh tok ambek sing tandang. Mboten sami tengok-tengok tok, bahasane Buya. Tadi penonton kali, tadi pemain gak podo. Termasuk bahasa niki wau. Ndak sama orang-orang yang tahu dan tidak tahu. Ya. Dalam banyak keterangan hadis Rasulullah menyebutkan bahwasannya ketika kita ingin mendapatkan kebaikan di dunia, termasuk kebaikan di akhirat, adalah dengan menggunakan ilmu. Wonten ilmu nih, wonten pemahaman nih. Sampai beliau menyebutkan satu orang alim, orang yang ngerti. Alim memiliki pengertiannya ngerti. Sampun jangan bayangaken kudu napa? Ustad, kudu mubalek, kudu enggak ada murid, kudu enggak ada mboten. Alim niku maknane ngerti. Lek sing ilmune kuatah niku alamah. Itu wazan fa'alah niku alamah. Kadang-kadang kita para alim, alamah. Lu alim ulama niku bentuk plural, bentuk jamak dari alim. Tapi kalau alamah maknanya sing nemen ngerti nih. Artinya pengetahuannya banyak. Ya. Kalau alim niku hanya dia ngerti. Kalau dia ngerti satu bab, nggih pun itu sampun disebut alim. Nggih, alim ini ngerti. Ngerti bab wudu tok, berarti dia alim bab wudu. Oh, sak salate, sak barange, oh alim bab salat. Nggih. Lah kalau kemudian sembarang kali niku disebut alamah. Wonten sing lebih luas lagi, lebih dalam lagi nggih, nyegoro, ilmune nyegoro kados menguasai berbagai bidang ya. Seperti ulama-ulama kita dahulu. Mungkin terkenalnya seperti Imam Syafi'i. Terkenalnya mungkin beliau ulama fikih. Tapi basic sebelumnya beliau ahli bahasa. Nggih, syair-syair Arab. Karena memang beliau setelah ibunya pindah saking Palestina ke Mekah ketika beliau usia 2 tahun, beliau tinggalnya di Lembah Bani Sa'ad. Lembah Bani Sa'ad dan Mekah niku satu daerah yang bahasa Arabnya masih murni. Ya. Beliau itibak niku niru, ngetutno apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Kanjeng Nabi kan alite dibeto kali Ibu Halimatus Sa'diyah dari bangsa Sa'ad, dari kaum Sa'ad, lembah Bani Sa'ad. Bahasa Arabnya murni. Beliau mempeng belajar bahasa Arab, syair, nahwu, sorob, mantun niku. Singkatnya ketika ketemu kalian Imam Malik, eman, sampean dikai akal sing cerdas koyo ngono, lek digawe belajar nahwu, sorob, tata bahasa Arab, eman. Sampean iso berkembang maneh. Belajar hadis, belajar fikih, ya. Hadis sebagai sumber dari hukum-hukum Islam fikih. Ya, hanya beliau belajar fikih niku wau. Keranten bahasane ten pondokan nggih. Belajar ilmu tajwid, ya. Belajar ilmu fisahar. Nggih, wonten keterangan ngoten. Lek pengin belajar carane maca Quran, oh iki diwaca jelas, iki diwaca dengung, iki diwaca samar gitu. Cukup sewengi cukup. Karena nggih wonten malih kok idahnya apa? Membaca Al-Qur'an nggih sak ngoten tok niku. Nggih. Sewengi cukup. Artinya ilmu ini hanya cukup hanya dengan dipelajari selama semalam, fisahar pakai sin. Tapi kalau mau belajar bahasa Arab, ya,
Kata para ulama fi syahr pakai shin. Shin wonten titik. Oh gak cukup sungi, kudu sak ulan. Karena bahasanya lebih luas. Nggih. Diwaca ngene, diwaca ngene, iki diwaca dhammah, iki diwaca fathah. Sudah beda kedudukan. Ya. Lebih luas bahasa nahwu soro. Wa ta'allamul fiqih, dan kalau belajar fikih, belajar masalah hukum fiddahar. Kalau tajwid sahar niku sewengi pakai sin, syahr nahwu fi syahr pakai shin. Ada titiknya niku maknanya 1 bulan. Tapi kalau mau belajar hadis, belajar fikih fiddahar selamanya karena enteke iki berkembang terus. Nggih. Nah, sini diutus ngoten niku wae. Niku lek ceritane Imam Syafi'i niku wolak-walik kalian ceritanipun Imam Sibawayh. Wonten ilmu nahwu niku ulama besar tentang ilmu nahwu sorof tata bahasa Arab namanya Imam Sibawayh. Kalau Imam Sibawayh basicnya belajar hadis riyen. Waliane Imam Syafi'i. Oh pas belajar hadis lah pas seterotan gurune keliru ceritanya. Harokate keliru. Nggih. Harokate keliru. Lah ngono, hati-hati ngampekno harokate iki berubah harokat berubah arti. Ya. Iso dosa sampean. Akhirnya beliau napa nggih? Ditegoro ngoten, wah carane ngono tak belajar bahasa Arab dhisik. Wari mumpung belajar bahasa Arab sampai jatuh ahli niku wau, ya. Imam Syafi'i ane Imam Syafi'i. Tapi beliau tidak hanya sekedar menguasai satu bidang. Ngene ku wau. Imam Syafi'i nggih ahli hadis, nggih ahli sejarah, ahli bahasa, wali. Kita mengenal Imam Ghazali, filosof, seorang tokoh sufi, seorang filsafat. Ahli mikir, kata filsafat kan mikir ya. Tapi beliau juga ahli di bidang-bidang yang lain, fikih nggih didamel ya, pendapatnya Imam Ghazali didamel. Mantun niku tauhid nggih ngoten. Mantun niku sing waca kitab-kitab Imam Ghazali dengan ningali mboten namung kitab tasawuf tok, kitab sing aneh-aneh niku wonten kitab judulnya Ajaibul Makhluqat ya, keajaiban-keajaiban makhluk niku lek maca lho iki Imam Ghazali rut kok endi. Artinya ulama-ulama dulu itu tidak hanya belajar dalam satu bidang ya. Karena saking ngertinya orang-orang yang ngerti, bawahnya orang-orang yang ngerti, orang-orang alim itu diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tasik kuwata, Pak. Nggih. Wonten tiyang niku enggak ada kitab judulnya Al-Funun. Kalau suwe asmane sinten? Al-Funun nggih. Niku jilite niku walaupun jilid-jilidnya tipis-tipis nih, jilidnya tipis-tipis. Ya. Niku sampai 8.000 jilid. Kalau mek maca ngoten tok mikir, rupane 8.000 jilid iku ya apa? 8.000 halaman. Nah. Jilid tulisannya niku beliau punya kitab namanya Al-Funun. Di sini 8.000 jilid. Jilid. Katakan jilid mek didamel napa? Bahasan 2 lembar ngoten. Berarti lah 1.600 lembar dari berbagai macam isinya. Kitab judulnya Al-Funun, isinya macam-macam, wonten tauhid, wonten fikih, wonten sampai ulang itu. Iku nglumpukno pirang tahun, sinaune pirang tahun, nyatete pirang tahun, ngapalno ngiling ngurutno pirang tahun. Insyaallah, tiyang singen-singen ngoten. Nggih. Wonten lek kula sing gadah teng griya kitab kitabnya namung tipis Pak, sak menten. Bentuknya syair, ya. Bentuknya syair. Kalau dibaca normal, syair niku nadom-nadom ya, seperti Alfiyah napa Zubat. Kalau dibaca normal, niku seperti ilmu fikih. Nerangkan ilmu fikih kados Safina kawan. Singkat. Syair bentuknya. Tapi lek diwaca ngarepe tok, huruf pertama seumpami. Alhamdulillah dijoko alif tok. Ngandhape semene wa bihi nasta'in joko wabine tok. Al wa bi diwaca teng ngandhap ret kok dhuwur teng ngisor. Nggih. Niki ilmu tarikh. Dibret pucuke tok. Nggih. Terus nadom sing separo sing wingking nika dipendet mburine tok, mudhun. Ilmu nahwu. Sing nadom berikutnya nek ditarik ngeten ilmu tauhid. Pokok ada di situ ada paling tidak 5 napa? 5 ilmu. 5 ilmu, boten 5 judul, 5 ilmu. Tinggal cara macane ya napa? Lha mikir iki ya apa carane nyusun nadom iso diwaca dengan 5 cara iku ya apa? Diwaca normal, diwaca ngarepe tok, diwaca tengahe sing mburi, waca tengahe sing ngarep, waca sing mburi.
Kanggo saking nginggil. Nggih niku wonten. Tipis kitab. Ya. Dan beliau punya ilmu ngarang kitab pertanian. Oleh di daerah kini, daerah Eropa antara bulan sekian sampai sekian itu suhunya sekian, arah angin menuju ke arah barat daya. Iki cocoknya nandur ngene dengan suhu sak mene. Padahal mboten nate ten Eropa. Dan bukunya itu buku tentang pertanian itu digunakan sebagai buku wajib ten Universitas Fakultas Pertanian ten Leiden ten Belanda berarti. Iya, yang mboten nate ten Belanda, cuma iku hebat iki. Iso ngerti ngene iki lek suhune sak mene di daerah kene cocoke nandur iki. Berarti sange. Hebat, Pak. Ya. Itu orang-orang dulu seperti itu. Kenapa? Ya karena semangat untuk belajarnya tinggi, semangat mocone tinggi. Ya. Nah itu ya termasuk bagaimana kita mendorong diri kita, termasuk mendorong memberi contoh kepada anak-anak kita. Nggih sing seneng maca niku wau. Nggih. Dan maca nyun sewu, maca saking HP kali maca saking kitab, saking buku boten sami. Katakan sing buku terjemah nggih, buku terjemah sekalipun ndak sama, Pak. Nggih. Cara nyantol-nyantolan kuatan saking mriki. Saya mriki wonten riyadho e. Nggih. Ngarang kitab niku wonten mboten sak ngarang, nerjemahkan kitab niku wonten riyadho, dicatet, diteliti, dianu, percetakan nang. Ngeten Mas. Copy paste cepet ngeten iki makne nggih cepet eling cepet lali kalau kadang-kadang opo ya tak eling-eling opo ya ayate ndang buka mriki cuma mantun nerangaken mangke wangsul supe lho tapi lek sing maca sing mriki insyaallah tasih eling oh iya nek kita pikir ono ngene nah belajar nah kita mendorong ya, kepada anak-anak kita seperti itu ya, dengan nambah ya. Nah, boten sami, tetap boten sami. Kata Rasulullah, satu orang yang berilmu itu lebih baik daripada 1000 orang yang ahli ibadah tapi boten nggak ada ilmu nih. Nah, saat ini pun gampang-gampangan ilmu sing wajib nih lho, ilmu tauhid, ya ilmu tentang apa keyakinan diri, terus ilmu fikih, ilmu tentang hukum-hukum yang berhubungan dengan keseharian kita dan ilmu tasawuf atau akhlak niku sing wajib niki hukume fardhu ain setiap orang kudu ngaji mboten kudu nyegoro mboten kudu ngaji kudu ngerti hanya sekedar ngerti nggih nah seringnya kita ndak ngerti atau mungkin diberi kesempatan tapi gini ku wau napa nggih lek basa anu ngoten niku mungkuk napa mungkuk mboten mateng ngoten niku oleh basane piye no? Mangkuk no nggih niku wis pokoke pokok gak mateng diguwak eman dipangan gare loro weteng ngoten niku lho. Hah? Lah ya patenge. Kula sing ngenten pondok kadang-kadang lari-lari ngaos. Di pondok diajari apa? Macam-macam tauhid, fikih ngene. Apa tauhid isine apa? Nggih ngoten niku. Lah ya apa ngoten niku? Nggih pokoke ngoten niku. Mboten saged jelasno. Apa sih ilmu tauhid niku? Diajari fikih apa nggih pokoke wong salat, wong puasa, wong ngaji bahasane ibadah. Nahwu ya nahwu nggih ngoten niku rata-rata sampe awal-awal sing kula pondok wis gak wis ngene wis sistem pondoke gak usah gawe ngono. Mosok arek mulai kelas 1 sampai kelas 6 ketemu tauhid ae. Nggih. Gak mateng-mateng ngene wis difokusno. Kelas 1 fokusin ndek opo? Arek kudu nguasai opo? Baru pindah. Ulama kita dulu seperti itu. Nggih. Wis mateng baru pindah, wis mateng baru pindah. Niki mboten mateng ditinggal ini. Iki tinggal mriki, tinggal ngeten. Wari ngene ku wau. Nggih wangsul mek sekedar tahu aja tahu. Apa embu gak ero wis pokoke ngono. Nggih tetep wonten nilainya, tapi nggih rugi waktu, rugi rugi umur bahasane ngoten nggih. Ngentek-ngenteki gawe ngoten tok ya. Lagi mboten wonten sing mateng, ndak ada yang bisa dikonsumsi. Ya, karena itu paling tidak untuk yang dasar-dasar, untuk yang dasar nggih monggo kita sami-sami menyiapkan dalam sehari itu kudu wonten target aku kudu ono tambah wawasan atau mungkin wawasan yang sudah pahami bisa saya tingkatkan, saya kembangkan apakah dengan cara saya diskusi jenengan mantun ngaos terus wangsul rakyate mboten temput ngaos mau ngaji ngene Bu tuk ngene aku lek pahamku ngene lek pahame pean nek opo gak ngene ya Mas beke ngene ngopo diskusi wis meneh lek ketemu tak takokno maneh kira-kira ya apa sing bener sing ndi itu bisa berkembang nggih atau
Setelah ngoten terus wis tak takokno, iya bener gak ono, bener jarine pean niku. Ono ngene iki. Lalu kita tularkan, kita ajarkan kepada anak kita. Niku tambah berkembang malih. Nggih. Bahasane napa? Nek kitab-kitab taklim ya. Ngaji niku dengan kita memberitahukan kepada orang lain, mengajarkan kepada orang lain, kita seakan-akan telah mengikat ilmu kita. Nggih. Mengikat ilmu, mendengarkan ikatan pertama dengan cara nyatet. Nyatet niku napa lek cara Imam Syafi'i napa sinten nggih. Niku sebagai cara mengikat ilmu yang pertama ngoten. Mantun niku ngrojaah, diskusi. Niku naleni malih, menetapkan ilmu tambah mancep malih nggih. Mantun niku dengan cara mengamalkan, mancep malih. Mantun niku ngajarno, menyebarluaskan, mancep maneh. Lek pengin ilmu ini mancep model ngoten. Nggih. Iki nggih jamaah wis gak nyatet gak anu. Oh wis anu alih kalau husnudon alirane Imam Syafi'i. Alirane Imam Syafi'i. Al ilmu fis sudur, la fis sudur. Lho ilmu ning jero dosa kuwi mboten tulisan. Oh ya wis Imam Syafi'i berarti. Tapi mboten masalah, itu masih jauh lebih baik daripada mboten purun ngaji. Karena sampun kuatos. Kalau niki senenge ngaji sing mustamik ngrungokno tok Gus. Nggih niku pun sae. Niku urutanipun nomor 3 punan. Cara urutan pun nomor 3. Hadis Kanjeng Nabi kun aliman dadi wong sing ngerti. Lek gak iso dadi wong ngerti artinya orang yang mengerti, orang yang mengamalkan ilmunya. Alim yang maksudnya mengamalkan ilmunya, tahu dan mengamalkan. Lek gak ngono muta'allim dadi wong sing ngaji, usaha untuk ngerti. Begitu wazan ta'alam wonten tak wonten tasdid niku punya makna usaha. Usaha bagaimana? Ya mungkin dengan cara nulis, dengan cara bentuk kitab, dengan cara merekam, dibalen-baleni ngrungokno. Niku muta'allim statusnya. Au mustami. Jamaah umum kok mek ngrungokno tok iku sing wis ngerti mari ngono wis muga-muga dikeki mancep ya Gusti Allah ngandalno donga kula niki. Nggih pun mboten masalah. Mustami. Pakai telinga. Ikut wazan if ta'ala istama'a punya makna sengaja mendengarkan. Lho kula ten masjid niku lho sengaja budal. Mboten sing contoh sing ngajeng kula ngenteni kate nagih utang niku mboten kula niku pancen niat ngaji kula. Oh nggih mustami saling. Urutane sing nomor 3. Au muhibban kata Rasulullah. Lek gak iso dadi mustami ya muhibban ae wis. Aku gak iso ngaji, gak iso ono penggawean, ono tamu wonten napa wis. Cuma aku seneng nang pengajian. Ada penyesalan. Atau mungkin opo takut jamaah ya apa wingi ngajine opo nerang nopo ya wis garis besare ngene oh ya wis suwun seneng niki tasik sae sedaya kita masih mematuhi perintah Kanjeng Nabi kata Rasulullah wala takun kan homis aja dadi sing nomor 5 lho ya nomor 5 niku nggih mboten seneng nang pengajian mboten seneng ten ilmu kengken budal ngaji mustamik nggih mboten purun muta'alim napa mali apalagi sampai ten alim tingkat nomor 1 wis pokok mboten purun kabeh niki. Nggih. Kata Rasulullah, fatahlak rusak uripmu. Nek kon dadi nomor 5, rusak. Bahasane Kanjeng Nabi wong sing rusak iki disebut nomor 5 niki wau. Nggih. Senes tiang alim, orang yang tidak mengamalkan ilmunya. Karena alim niku tiang disebut dengan alim hakiki, alim yang sebenarnya niku syaratnya ngamalno. Mboten sekedar ngerti tok. Wah aku maca kitab ngene, kitab Al-Funun 8000 jilid tak waca kabeh, ro kabeh. Tapi blas mboten-mboten sing dilakoni dibanding kali tiyang sing nek ngerti alah wis pokoke napa? Wis pokoke lek mlebu omah buka lawang assalamualaikum ngono tak amalno nggih sik jauh sing niku. Ya. Karena Rasulullah selain beliau mendorong seseorang untuk menambah ilmu atau mencari ilmu ya tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin cari ilmu itu faridah ya katanya pakai lare sing mondok nih faridah Rasul tidak mengatakan fardun mboten ngoten golek ilmu iku senes fardun wajib mboten faridah wonten yae wonten tae wingking itu punya makna nemen wajib golek ilmu itu nemen wajibe ala kulli muslimin terhadap bagi setiap muslim laki-laki maupun perempuan. Hadisnya mboten muni tolabul ilmi faridatun ala tilmidin wa tilmidat mboten. Pelajar-pelajar mboten.
atau ustad asatid wa asatidah mboten sing ustad mubalik kok sing sinau sing belajar pemrojaah iku mubalik guys sinau kate ceramah iku mboten. Tapi muslim pokok ngaku Islam lanang wedok wajib ngaji. Ya. Sekali lagi ndak harus ta'amuk, ndak harus nyegoro, mboten kudu jeru. Sing penting sing napa sing pokok-pokok niku lho. Karena nggih niku Pak. Kuwatah sing di sekitar kita niki sing mboten semerat. Kalau sering nyinggung masalah nggih sing sepele-sepele mungkin sing umum, nggih masalah salat, kuwatah. Nggih. Kuwatah sampai wow Jumatan niku lho. Khotibe ngomong nyinggung hadis. Rasulullah menyebutkan bahwasannya ketika azan dikumandangkan pada hari Jumat, maka malaikat berhenti untuk mencatat orang-orang yang mendapat fadilah Jumat. Ganjaran fadilah niku ganjaran lebih urusan Jumatan. Karena wonten keterangan lek budale awal seperti orang yang sedekah unta, niki sedekah sapi, sedekah sampai terakhir sedekah endok. Ngoten nggih sedekah endok terakhir. Rawo pitik mantun sedekah pitik sedekah endok. Lek adzan wis dikumandangkan tutup buku, malaikat tutup buku karena melok Jumatan, melok ngrungokno khotibe. Cari ilmu dengan cara melok ngrungokno khotib. Tiang-tiang sing mantun mlebet niku mboten angsal ganjaran fadilahnya Jumat, ya. Ya sahabat tanglet, lho napa mboten sah Jumatane? Sah, tapi gak entuk ganjaran. Jumatane sah tapi mboten angsal ganjaran. Niku sing dugine sak mantune adzan. Lah ya napa? Dugi mantun adzan karena ngene ku dia telah kehilangan kesempatan untuk menambah ilmu dari khutbah, nggih, mendengarkan khutbah. Dan itu hukumnya napa nggih? Ngrungokaken sing mustautin hubungane kali Jumatan niku 40 orang wajib rukun-rukun khutbah wajib didengarkan, nggih. Sing intune isine khutbah sunah, meratosaken khutbah ngeten niku sunah. Lek sing niku hubungane kali sing syarat sah niku anu wajib. Lek sing wonten sembahasan sunah. Artinya ada nilainya di situ. Niki wis tekone kari. Nggih. Wis wayahe khutbah ngomong-ngomongan nek kanca kok gak ono waktu ngoten lho. Opo sida apa gak anu. Kok jero. Ya opo ya. Kate ngomong Mas cok rame, aku yo kelangan pisan aku nyeluk kan biasanya awal-awal niku lho Bilal niku. Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati ansit wal imamu yaktubu faqat lahu. Lek sampean anu ngene kelangan fadilah Jumatan. Fadilah mate ganjarane. Padha karo ganjarane gak usah Jumatan dosa samalan. Nggih, malah nggih terus budale Jumatan nek nggugurno kewajiban. Lah kok iki pas nerangaken ngoten nggih sik iki krungu. Ya apa wong kula mek wong sebelahku gak krungu kaya apa sih. Perwah nggih Pak Buhater. Arek cilik ngoten saged dimaklumi. Nggih. Wis kedung cawungan rame. Apa ya? Itu kondisi masyarakat kita seperti itu. Diakui atau tidak? Nggih. Lah terus yo nopo? Dereng sing lintu-lintune niki sing ketok nyoto lho, sing perkara sepele, sing perkara sing napa? Ukurane mboten sampai sing sifatnya wajib rukun. Dereng sing lintu-lintune masalah salat, masalah nopo. Kita sering negor rukun, hati-hati lho nggih, rukun sing rukun. Rukun iku sing wajib. Masya jamaah tidak bisa diwakilkan dhewe-dhewe rukun. Mbok masya imami sinten kiai gede, habib gede, masuk sing imami Kanjeng Nabi ya. Kenal lho dikasih kiai Kanjeng Nabi. Tapi rukun-rukun salat kita tidak terlaksana. Nggih mboten sah. Bukan jamaah sing sah, salate sing mboten sah. Lho kok saged? Lah lek mboten ngoten, lan napa Kanjeng Nabi sampai ngengken sahabat baleni salat niku? Itu karena ndak sah. Padahal salat sunah hubungannya. Ini Kanjeng Nabi pas ngaos jagongan, cuma jagone Kanjeng Nabi kan ngaos ten masjid, nyampaikan hadis, nyampaikan ilmu. Wonten sahabat mlebet moro-moro salat sunah tahiyatul masjid. Dan keterangan hadis wa Rasulullah yarmuku niku ngelirik Pak. Peratosaken dengan ujung pandangan. Napa yang dilakukan niku? Begitu rawuh, Assalamualaikum ya Rasulullah. Maksudnya izin badhe lenggah. Kanjeng Nabi jawab, "Waalaikumsalam, irji fa sholli fa innaka lam tusolli." Sampeyan balik Mas, sampeyan salat maneh. Sampeyan sik tas gerung salat. Diperintahkan Kanjeng Nabi nggih manut, langsung salat. Dugi malih matur salat. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam, idhab fa sholli. Ngalih Mas, sampeyan salat maneh. Sampeyan sik tas gerung salat. Salat malih. Salat sunah lho niki hubungane. Nggih.
Sampai bahkan sudah 3 kali sholat. Balik mana? Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Irji sampean bali fasolli sampean sholat fa innaka karena sesungguhnya engkau lam tusolli dereng sholat. Sampai ping 3 Kanjeng Nabi ngoten. Cuma setelah yang ketiga sahabat tadi menjawab sholaitu kama taro. Kula sampun sholat seperti hanya apa yang kau lihat, tarohu sampai kan singen lek sekedar ningali syafaya syufu, tapi itu mriki taroh niku ningali angen-angen terus menyimpulkan ro'ayaro nggih sampun meratosaken kula niku nglampahi salat ya Rasulullah fa'al, tapi kok sik kongkon baleni ae sik keliru ae kata sahabat fa'alimni maka ajarkan kepadaku ya terus nggih hadis panjang tentang rukun salat niku idza kumta ila sholati fakabbir lek sampean negakno salat napa mlebu nang salat fakabbir ngawali nih ucapno fakabbir ucapkan Allahu Akbar duduk sing masalah ngangkat tangan itu duduk masalah sendakepe tok ngangkat tangan sing nggak perlu jurus-jurus duduk niku sing dipratosaken lesane sampean niku Allahu Akbar iku sing sampean pratekno karena sing wajib niku maten niku Fatihah maten niku ruku, wis mari sampean ruku hatta tatmainna. Sampean ruku hatta tatmainna sampai kena tumak nina. Mari ngono balio bangun dari ruku hatta tatmainna. Mari sujud hatta tatmainna, bangun hatta tatmainna. Sujud maneh mari balik wis koyo sing arep iku mau. Hadis tentang rukun niku. Yang kemudian para ulama bagi ana rukun ucapan, dari hadis ini ada rukun ucapan harus dilafadzkan, ada rukun perbuatan dari gerakan, ada rukun kolbi ati, namun setunggal tok rukun kolbi niat niku. Bahasanya ten hadis lintu. Ada rukun kalau supaya selain napa rukun napa tertib urut nggih, urut mboten saged diwalak-walik. Itu fungsinya ngoten. Ning kuwata Pak. Sekitar kita mboten. Nggih, saking keluarga kita sendiri mungkin. Ya, saya keluarga kita nyampe kalau sholat kali rakyat kalau nopo ngoten pas lho kan karo anu wis karo suarane sing pertama paling enggak lho kan anu Mas suarane wong wedok makmum wedok kan mboten sami kali makmum lanang masih yo gak padha wong pengen sholat mbek aku tok statusnya pengen sholat mbek aku tok kondisi tempatnya apa sepi kita ndak terganggu dengan suara-suara mobil suara angin suara apa gampangane kondisi ning ini aku iso krungu suarane pen. Terus napa statusé wong masih pen salat wong lanang iki bojone pen. Kalau to kok kan suarane gak sampean iki. Sing pertama tok lho pertama. Masih kalem. Nggih. Mek besik-besik saya ndak harus lengkap mendengarkan bacaan istri saya. Allahu Akbar masa krungu mburi tok. Wis ndudukno lek wonten suarane. Sing penting pengen dhewe sing kudu krungu. Lah aku gak kudu krungu. Ya. Rukun itu, rukun ucapan kita sendiri yang mendengar. Berarti wonten napa gerakan bibir. Mboten namung nek niku tenati. Atiku kolbi. Nggih. Lho niku kan sunai jari. Lek makmum kan siri. Nggih. Siri. Nggih. Siri ku maksudnya ku metu swara tapi kalem. Niku pengertiane siri. Ya. Zikir siri, sunnahnya itu siri. Siri ku maksudnya suarane metu hanya dirinya yang mendengar. Niku siri. Lek jahri, suaranya keluar dan orang lain bisa mendengar. Itu jahri. Loh, siri niku mboten kesimpen ndek ati, mboten lek kesimpen ndek ati niku bahasa khofi. Zikir khofi niku zikir yang dalam hati, tersamar dalam hati niku disebut zikir khofi. Lek siri niku sik ana suarane. Niku ulama 4 mazhab sedaya ana suarane. Intine lek mboten nonton suarane ndak sah. Mbok Mas yo sing sunah-sunah niki lho, kita niki yen sewu nggih ngapunten, sunahe nggih ditonjolno dijogo temenanan. Mulai awal nggih alhamdulillah sae jaga sunah sae. Cuma lek harus menghilangkan nggih apa bahane golek utis kelangan apa karane napa nggih wis ngoten niku wis golek utis kelangan rokok sak pak
Eman rek iki 500 tapi rokok sak pak ilang. Rugi. Nggih. Kita menonjolkan mulai awal lho salat. Waduh lah. Melafatkan niat niku sunnah. Usolli wong NU nggih sae. Sae. Tapi niku sunnah. Waduh lek mecu usolli fam. Ngangkat tangane kok tenaga dalam. Waduh, gerakan ini mantep tek. Tapi mboten tidak menyebut Allahu Akbar belas, mboten krungu swara di jero ati, mboten sah. Walau dolin amin, bawanter amine. Tapi takbir sing wajib mboten metu suarane, lho keliru. Kulo dawa amin, amin sampai terakhir wiritan wingking manten salatne. Sunah sedaya niku. Kadung donga ngamini imam, amin, amin ya Allah, amin ya Allah. Niku sunah sedaya. Tapi sing wajib Allahu Akbar. Belas mboten suarane. Nggih enggak sah. Ngoten lho. Anu wis piringe wapi, ya. Duduhe lengkap anu ngene. Sambele dikeno cambah, isih rawon. Mboten wonten segoe. Lah sampeyan mangan opo? Rawon, lendi rawon mek cambah sambel ambek napa? Kerupuk sampean ulet iku dudu rawon. Rawon ono segoe, ono daging anu. Sampeyan sing sunah-sunah tok sampean. Tentu banyak masyarakat kita ngoten, Pak. Kita ndak nyalahkan. Kita ndak nyalahkan nggih. Kita sendiri belajar, wonten niku nggih kalem-kalem dari keluarga, nggih, saking bojone, anake baru diajari. Li ngene li. Nggih sunah disampaikan tapi sing wajib-wajib niku lho. Nggih. Dereng lintu-lintune. Nggih. Niku saking sepele ngoten niku. Wallahu a'lam bishawab. Nggih mungkin saged dipahami, saged diamalaken, saged disadari, saged dikembangaken. Nggih, kan kita teruskan pada pertemuan yang akan datang. Menika wonten pertanyaan nggih, monggo. Ya Allah, astagfirullahaladzim. One question, satu pertanyaan. Kalau seandainya salah satu rukun sholat dan persyaratannya rukun tersebut tidak lengkap, itu gimana sholatnya? Di sami mboten sah. Mboten sah. Karena ada rukun itu yang wajib dan di dalam rukun itu memenuhi syarat sahnya rukun. Jadi ada syarat sahnya sholat, ada syarat sahnya rukun. Syarat niku kewajiban yang dilakukan sebelum sholat disebut syarat. Lah syarat niku wonten sarah sae sholat. Seperti napa suci, nggih suci pakaian, suci badan, suci tempat, ngoten niku enggak ada wudu niku masuk di syarat sah semua. Syarat sahnya sholat secara umum sholat. Ada syarat sahnya rukun, berarti rincian. Nggih, rincian. Lah syarat sae rukun mboten terpenuhi, otomatis lintune mboten terpenuhi. Apunten nggih, nek bicara masalah syarat sah. Syarat saya ruku, iktidal, sujud, duduk di antara dua sujud, tahiyat, mulai ruku. Niku syarat sahnya yang pertama ayyasiha ma qablahu. Rukun sebelumnya harus sah. Gampangane ruku itu yang sah, tapi Fatihah mboten sah, takbire mboten sah. Maka yang belakang mboten dihitung sah kabeh. Ngoten. Sampai dia mengulang. Gampangane nggih, rukuke sah, iktidal sah, sujud sah. Pas sujud eling, lho, iya, Fatihah aku mau iku aku mau gak Fatihah. Padahal aku ya gak masbuk, ya nutut waktune, ya napa. Maka dia rakaat itu ndak sah. Akhirnya ketika imam salam, dia nambah satu rakaat. Kersane sah salate. Oh, rakaatku sing pertama aku dhewe gak sama. Walaupun budale sareng mulai awal. Mulai ono kanca-kanca lho, Cak, sampean kok salam kok ngadeg mana iki mau terus nambah siji ya sampean. Gak lali, ndak, aku mau lali aku. Kamu Fatihah gak maca aku mau. Lali ngrambiar wis ngrambiar. Nggih. Lho kan gak apa-apa diwakili imam. Oh ndak, iku sing masbuk. Aku gak masbuk mulai awal. Mulai awal waktune ya suwe anu pokok intine ngoten. Nggih. Aku gak sah mangke tak tambahi. Nah iku lek sing saking napa syarat apa rukun sebelum ruku Fatihah contohnya.
Tapi lek sing mboten sah takbire ya napa kajenge baleni? Wong takbir niku wonten ing rakaat pertama. Ngoten lho nggih. Berarti lek ngan wis sujud, wis tahiyat akhir niki. Eling-eling. Iya, aku mau koyoke waktu mulai mau gurung lesanku gak muni Allahu Akbar. Mek usolli cucu-cucu mau banter aku. Tapi pas takbir ndak. Ya napa? Ndak sah salat kita. Lan niku nggih pun dibatalaken, wong mboten sah. Langsung dibatalno, ngadeg dilut takbir Allahu Akbar langsung lungguh tahiyat. Angsal tahiyat itu. Jamaah angsal tahiyat itu. Kersane angsal ganjaran jamaah niku. Ngoten. Berarti selama niki yo napa Gus anu? Kata utang kula asline nggih. Ngoten to. Dosa Gus, mboten, jenengan mboten semerap. Dereng semerap. Mantun niki lek ingin terusaken, lah niki baru dosa. Nggih, mantun niki salat Isya niki lho. Wis dielingno terus pancet gak gelem lesane gak gelem babah wis wong arek cilik sing ngomong aku seket 40 tahun ngono gak apa-apa. Gak apa-apa mboten sing negara soalé jenengan. Nggih. Babah gak ngurus pancet. Nggih pun urusan jenengan. Baru terhitung nggih sakniki baru terhitung dosa wisan. Wong mantun niki salat kok. Nggih, kalau kan bahas salat. Sing pertama niku sing takbir niki lho. Nggih. Sing wingi mboten dosa wis 40 tahun. Mboten dosa jenengan mboten semerap. Alhamdulillah 40 tahun gak dosa. Nggih wonten dosane. Napa Gus? Gak gelem ngaji. Dosane kan gak gelem ngaji, sing kelirune mboten dosa. Tapi setelah ini kok pun ngaji wis alhamdulillah. Mboten purun ngamalno niki dosane niki padha. Nggih. Wah, padha-padha ngono gak ngaji. Gak ngaji nggih kan resiko gak keterima terus ibadahe. Mboten saged tenan. Kita ndak. Atas nggih pun bismillah pun kalem-kalem ngoten tok kalem-kalem. Jagi niku tok wis iki dhisik wis tak mulai mungkin saking takbire. Mungkin kalem-kalem kali tambahi kata rencang-rencang sing ngaos bab fikih niku. Nggih. Intine lek syarat saya mboten napa? Tidak terpenuhi nggih, tidak terpenuhi. Ngapunten termasuk takbir. Lho kula wis ngucap Allahu Akbar Gus. Cuma ndak sesuai. Makhrute mboten sesuai. Nggih. Ten salat lho, bahasa kula ten salat lho nggih. Senes ten lintune. Seumpami Allahu Akbar, bae dawa. Niku Gus Baji mesti ngelingno. Ya, hati-hati lek takbir, bae aja dawakno. Lek takbir iku sing dawa mek lame tok. Allah, niku nek sing dawa. Sing liyane gak oleh dawa. Lek dawa mboten sah. Takbiratul ihram, bahasa kula takbir sing pertama. Takbir lintune keliru mboten masalah sunah sedaya. Adzan qomat sunah. Tapi takbir sing pertama niku lho. Allahu Akbar, atau Allahu Akbar. Ae dawa, lame dawa, sami. Pokok intine takbir iku sing dawa lame tok. Napa sih Gus? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Niku lho contoh 3 niki. A sing pertama, A sing kedua, ba kula dawakno contoh sing keliru. Niku saged ngare boten sah. Artinya berubah. Lek sing A dawa niku jenengan bukan pernyataan tapi pertanyaan. Dengan Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Allahu Akbar atau Allahu Akbar. Apakah Allah Maha Besar? Ini banyak kali tauhid kali iman ini. Bukan menyatakan Allah Maha Besar tapi meragukan. Gusti Allah Maha Besar. Betul lho. Nah niki bahaya. Normal sampai bae niku wau. Allahu Akbar. Akbar itu beduk nih mana nih Pak? Beberapa jidor. Senes bukan Allah Maha Besar tapi kita artinya niku menyamakan Allah dengan makhluk berupa jidor niku wau. Niki waduh kok sampai lincip? Mboten lincip. Kalau nyampe sing bener. Kalau mboten nyampe sing lincip, mboten sampai sing lincip niki. Nggih. Sing lincip wonten malih wae kula terangaken. Waduh mboten mari-mari. Niki sing bener to. Nggih. Masalah Fatihah. Kalau nyampaikan nang pondok jamaah. Jenengan mboten kudu napa? Fasih. Sing penting sahih. Sahih niku bener. Mboten kudu fasih. Nggih. Mboten
alhamdulillahi rabbil alamin. Boten kudu. Nyun sewu, ganti kali lek Ustaz Sultan Ghazali lek. Nyun sewu niku gerakan bibir nih. Cara sing sahih kalian sing fasih. Niku nyun sewu gerakan bibir. Ngene ngoten. Niku sing fasih. Boten syaratnya boten. Sing penting bener. Boten alham, boten alkam. Nah ini boten bener malah ya. Ya. Atau hilang huruf, hilang harokat, wakof boten masalah. Hilang huruf. Boten nate Gus alhamdulillah hilang huruf karo. Nggih, lek contoh teng Fatihah boten. Cuma teng lintune kadang-kadang niki hilang. Walaupun sekali lagi tidak berhubungan dengan sah tidaknya takbiran. Dengan mantun sholat Jumatan mau sab'iyat. Biasanya sab'iyat. Ya. Kulhu ping 7 niki lho. Biasanya antara kulhu dan surat lain terus disela-selai kalian la ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham. Dalical. Walillahil hamd bener. Walillahil hamd bener. Walillahil hamdu diperjelas bener. Tapi walillahil hamd. Mboten nate kula mboten nate maca sab'iyat kula niku nggih pun. Takbiran. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha Allahu akbar walillahil hamd. Ical tali. Berarti ini berubah, Pak. Ham niku panas, hamdun niku pujian. Walillahil hamd, milik Allah, alham panas. Berubah. Kan mboten dosa. Nggih, ten mriku mboten dosa. Lek sing ten Fatihah, ten salat sing dosa. Nggih, bisa menjadikan salat tidak sah, sepele. Mangkane wong salah langsung ngapun rada dawa sing dinten iki. Nggih, urusan iki. Kita ini lawan kumpul-kumpulan, monggo jenengan damel tradisi mungkin. Dimulai saking Ar-Rasyid kan masjidnya jenenge wis Ar-Rasyid. Ar-Rasyid kan petunjuk. Ndudui masjid-masjid musala-musala lintune. Wonten kumpul-kumpulan, masih mungkin rapat pengurus, rapat takmir, sadurunge wangsul tasheh. Napa tasheh niku? Latihan benerno ibadah sing hubungane kali salat. Enten mriki kok tarim. Kegiatan masih ya tak jagongan sing sepuh-sepuh. Kajenge wangsul giliran, gantosan tunggal. Langsung sing wajib tok. Takbir. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Takbir Fatihah, manten niku at-tahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibatu lillah. Tahiyat, sholawat tahiyat. Sing wajib tok. Manten niku assalamualaikum warahmatullah. Selesai, jejeri maca. Mantun bayu buyar. Nggih, mboten namung sekedar simpel. Maca wal asri, sae. Maca kafaratul majelis, sae. Ditutup Fatihah, sae. Ditutup sholawat Nabi Muhammad, bayu buyar, sae. Iki mak nyun sewu, sing jenengan waos niku sing ukurane sunah. Napa sing wajib kok ditinggal? Sampai kapan? Saniki pertanyaan ngaten tok, sampai kapan? Ini kok tuku Samul Gonaim, wa anta naim. Sampai kapan? Nggih. Ngaten tok. Santai kuwi kula sik 40, umur kula sik tambah 20 tahun maneh, kula mati umur 60 insyaallah. Nggih lek sampai 60. Nek langsung saking mriki terus kepreset ning ngarep niku. Selesai punan. Nggih. Kita ingin memperbaiki diri, mboten saged nutut kuwi 40 tahun. Niat dhisik. Aku mari iki lho isak iki tak jaga ya. Takbir dhisik wis aku. Yang pertama takbir. Bapak masuk gak usoli, masuk gak anu gak wis. Sakar penting tak jaga lesanku muni Allahu akbar cene sah. Sing isak niki riyen. Kok tak tambahi menit tak goleki Fatihah, ruku. Belajar terus masalah niku. Mboten sampai seminggu mati. Insyaallah lek saking kitab-kitab ten hadis anu apa macam-macam. Selamat jenengan. Nggih. Daripada bapak wis kadung umur pinten Pak? 60 tahun. Terus ditakdirno sedone umur 120 tahun, tambah 80 tahun. Tapi pancet ngoten, nggih rugi. Nambah umur sedina tapi tiange wis ngapunten Gusti, kula selama niki keliru pancen. Dereng pas. Mulai dinten niki kula tekad ingin memperbaiki, ngan tuntun Gusti. Nggih. Nanten niku mboten sampai benjing, mboten sasedina benjing ngelilir subuh wis wudu kajenge salat mati. Insyaallah selamat, Mas. Tapi mantun niki pun wonten upaya untuk memperbaiki. Ngoten lho. Angkane ngene kuwi donga dinungo, saling doakan, saling ngilingno. Monggo pun bismillah. Bismillah.
bi'aunillah. Bismillah la haula wala quwata illa billah. Wis, bismillah aku pengin dadi apik, pengin berno ibadah, pengin ngantuntun Gusti. Lek mboten jenengan sing nuntun mboten saged. Gusti nek mboten saged nuntun. Sing ngelingno sing jenengan tok sing saged. Gusti Allah tok sing saged. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Ngapunten. Al-Fatihah al-yarzuuna ilman nafi'a wal amal khalis wal maqbula husna ta'lim wa dilala 'alal huda wa yasurru bidzalika qalba nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila arwahi walidina wa muallimina masyayikhina wa dzawil huquqi alaina wa ila hadratin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.